like you. Be strong to hold the powers of the sun. Wah, enaknya musikan ayo. Lah apa musiknya? Jaran goyang apa piye? Ayo, wah. Oke. Ikan poso, religian wae. Wah, ya kena. Ayo. Yuk. Yuk, musik. Ayo. Sholatullah jeng, salamullah jeng, ala toha rasulillah. Sholatullah jeng, salamullah jeng, ala yasin nabiillah. Wes. Ayo ora semangat ngono wae kayane. Malah kentrak-kentruk. Tapi iya, wong jenenge wong poso, ya kelentak-kelentuk, lemes. Yo golek sawangan wae yuk. Yuk, wes. Ayo, angkat. Sholatullah jeng, salamullah jeng, ala toha rasulillah. Salamullah ala toha rasulillah. Sik, mandek. Kayaknya nang kono kene wong nyantai ya. Arani yo. Ya yuk. Jangan-jangan ana aneh-aneh ya. Kok ditutupi wae. Ya yo lah. Nang ndi budi yo tutupan ae omahe. Iya. Wah, apa ya? Jangan saya iki buat sesuatu nih. Hop, kepai banyune. Hei, Apa kowe? Anda datang dulu. Yo, tak andakne engko. Tak andakne makmu. tak andakne. Loh, aja weh. Aduh. Jane kok poso apa ya? Ora poso, bulan poso. Tapi iduku dipangan ya. Idumu lah mambu batang. Yo iwak doyan. Biu. Wangi kok. Alah, mbolah. Tuh lah kena. Apa kae? Ndi? Kae ngomong mlayu-mlayu. Koyo pelayan ngopo kae? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Wes. Malah tiktokan. Poso-poso ngene wedang batal kowe ya. Anu Mas, kudu aku bocah loro kae sing anu batal. Anu nggaeni ngombe nang base camp. Kudu aku Mas, sumpah kudu aku. Bocah kae Mas loro kae Mas. Bocah iki Mas. Iya. Kene wae wis kene. Oh. Ngene wae. Kita home pimpa wae. Sapa sing menang iku sing ngombe. Home pimpa iki opo lho? Ngene tak ajari, pokoknya tangane dibolak-balik kaya bakar iwak. Oh. Balik Sri, balik meneh. Nah, aku menang iki. Kok iso? Ndi le padha kabeh iki lho, ireng kabeh iki. Ndasmu ireng piye iki lho? Wah, banyak kali we. Ora.
Menang kepiye? Mbak Sri kuwi nek malik kesuwen mangkane gosong. Udah. Gus, aja mbok-mbok maaf. Ndak ngelak Mbak Sri godhog wedang. Nek kaya ngene iki aku yo kalah terus lho wong tanganku ireng. Wes aku tak mundur wae lah. Ayo, bolak-balik Mbak Sri ayo. Yo. Balik Tri. Balik Tri. Lah kesuwen nih kalian. Bolak-balik terus kayak cah cilik. Yo kami jas cilik, kono gede awake. Iki tak ombe. Hah? Kalian kan dolanan apa? Pempimpa, Pak. Aku ki ngerti apa sing arep kalian lakokke. Iki bulan poso. Aja lah ngombe-ngombe kok ngene, enggak apik. Apa neh ngono umum ngene iki. Di bulan puasa ini kita enggak cuma menahan lapar dan haus. Tapi kita juga harus menahan hawa dan nafsu. Puasa di bulan Ramadan itu hukumnya wajib bagi setiap muslim dan muslimah. Dan juga merupakan rukun iman yang keempat. Paham gak? Paham. Wah, ngelak aku. Posotan. Oh iya. Dadi lali aku iki poso iki. Gara-gara kalian iki. Wes. Saiki ngene wae. Ben adil. Ikan bulan poso. Nah, iki kan jenenge banyu kok ngene batal ke poso. Saiki lebih apik kita buat, oke? Tatap. Bulan poso, ingat. Wes, mulai saiki mulai. Mulai. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.